Para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan kalian kula Pendeta Krisnur Cahyani wonten ing renungan Sabda Winedhar dinten Minggu 21 Mei 2026. Waosan kitab suci ing dinten menika kapendhet saking Lakone Para Rasul 2 ayat 17 ingkang mekaten suraosipun. Besok ing dina-dina kang wekasan mangkono pangandikane Allah. Ingsun bakal ngesokake roh ingsun marang sakehing manungsa. Anak-anak ira lanang lan wadon bakal padha medhar wangsit lan wong nom-nomanira bakal padha nampa wahyu sarta wong-wong ira kang wis tuwa bakal padha oleh impen. Mekaten pangandikanipun Gusti. Jejer renungan wonten ing dinten menika Roh Suci tumedhak dhateng tiyang pitados. Dinten menika tiyang Kristen mengeti lan mahargya riyaya Pentakosta. Dinten tumedhakipun Sang Roh Suci. Miturut sejarahipun, riyaya Pentakosta menika riyayanipun bangsa Yahudi kangge mengeti peparing angger-angger Toret lan pesta panenan ingkang kalampahan 50 dinten sesampunipun Paskah Yahudi kangge mengeti bab anggenipun Allah ngganjar berkah dhateng umat. Ing jamanipun para rasul nalika riyaya Pentakosta wonten lelawahan ingkang ngedapi-dapi. Ing pungkasaning riyaya wau, Roh Suci tumedhak nedhaki para rasul lan tiyang-tiyang pitados ing Yerusalem. Miturut kateranganipun Rasul Petrus ing khotbahipun, roh ingkang tumedhak menika wujud kalaksananing pamecanipun Nabi Yoel. Nalika jamanipun bangsa Israel ing kitab Prajanjian Lawas, ingkang nampi Roh Suci namung tiang-tiang ingkang sampun katemtokaken, inggih menika nabi, ratu utawi imam. Nalika jamanipun Gusti Yesus, langkung kathah ingkang nampi Roh Suci. Dene sesampunipun Gusti Yesus sumengko dhateng ing swarga, Roh Suci nedhaki sedaya tiyang pitados. Jaman Roh Suci miturut Nabi Yoel sinebut jaman dina-dina wekasan. Roh Suci tumedhak dhateng sedaya tiyang pitados. Gusti sampun sumengko dhateng swarga. Kamangka Injiling tentrem rahayu kedah. Kaundangaken Raden sajagat rat. Tebaning pawarta kabingahan saya rawa. Krana tebaning laladan pakabaran Injil saya rawa, mila sedaya tiyang pitados katimbalan kangge ngabaraken lan medharaken Injilipun Gusti menika. Krana dayaning Roh Suci ingkang ngedapi-dapi, ingkang nuwuhaken wontenipun tiyang Kristen lan madegipun gereja, mila kita mahargya Pentakosta dados dinten pengetan tumedhakipun Sang Roh Suci. Tumrap kita, pengetan lan pahargyan Pentakosta ugi dados pengetan ingkang berek kita caos syukur panuwun dhateng Gusti dene rohipun Gusti tansah ngrimati kita. Ugi dados pamberek tumrap kita kangge saya mempeng medharaken Injil Kristus. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti awit sabda paduka ingkang kawula tampi. Mugi Roh Suci ingkang tumedhak wonten ing manah tansah nganti supados kawula tansah ngestokaken dawuh pangandikanipun Gusti ing gesang kawula. Mekaten pandonga kawula ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin.